wong nek wis dadi gubernur iki arep dadi dodol wong dodol bakso lak wis ora iso to. Ning nek wong dodol bakso kon jadi gubernur lak iso to? Iso, ampuh ndi? Ayo ampuh wong cilik mbangane wong gedhe, ngoten nggih. Dadi kudu gedhe atimu, wong uripe ora tanding-tanding, ora dibanding-bandingke ora. Ning pokoke ming amal becik sangune, ngoten nggih.